Loh, Kak, Kak pembukaan. Oke guys, kali ini bersama pilot remote ya, bersama Fazio Vlog. Kokpit bersama di kokpit pesawat Fazio bersama dua pilot yang remote ini ya. Oke, kita saksikan bersama video ini ya. Oke. Dulu masih. Duh, iya masih deh. Jelas. Nah, ini PLN ini sarapan sih. Nah, Isu-isu kok kerja, isu-isu yang loyo sarapan. gaji ini piro ya wong PLN? UMR. UMR. UMR itu UMK. Minggu gak pernah kok UMR. Yo itu UMK lo ya, UMR lo ya. Yo tunjangannya sih, lemburannya sih. Minggu masuk lemburan PLN. Lemburan, bayaran 2 kali. Tahu tak kerja PLN? Ya umumnya apa PNS itu ngono. PNS itu nek minggu mlebu itu 2 kali bayar. PLN itu berarti melok BUMN. BUMN ya, PLN. Nah, nek BUMR. Remek. Ero aku pisan. So, waduh. Enak. Gini Malang enak. Enak, pokoknya gak udan. Oh, glampingan itu apa sih glampingan? Glamping. Aku ngerti tak glampingan? Glamping yo nganu apa? Camping ngono kok. Loh. Lah iya iku nggo dhewe ta disediakno kono ngono lho. Yo gak mesti yo ndelok anune yo. Fasilitasnya kono tak gak kayak hamok ngono kok. Hamok. Apa iku hamok? Ah, itu hamok karo, glamping karo kepet. Duduk wong alas belas. Pokoknya mambu-mambu wisata tendo-tendo ngono kok lah. Camping. Glampingan lah yo. Wisata tendo-tendo berarti. Iya, ya ngono iku lah. Nah, kok nanti, dulu nanti ano, kok takut glamping bareng. Terawas ya adem-adem enak. Yo, tik. Go. Duh, apa? Araska sih. Ayo, kok Araska. Situ Situ ya tak? Loh, yo. Enak itu tapi larang ngendake. Cici ta opo ngono. Larang ngendake. Ini Araska kan mayar. Nah, Mana aku tahu enak itu paling ya. enak. Adem-adem Araska. Ini Araska. Aku belum ngincipi tapi ya tak. Ada tengok-tengok. Soalnya adem. Tengok-tengok ngelokor gue Araska. Wah, enak. Ger. Tapi gue cip rombo lebih ya. Loh. Lah itu jenenge ya, jen. Orang sama itu nek iku. Kongo. Terus ning glampingan yo. Aku ndelok ning TikTok ya rada. Sore enak cuma yo tendoan ngono, Cek. Kroso ademe. Ademe alas sih lho Cek kroso. Yo dikroso ya, anjene de model-model camping ya. Perasa aku gak ono AC ini iki wis adem dhewe. Ya adem dhewe. Lah kan ono kemule tak gak. Ono ning kemule. Yo, gak wis pro adem berarti. Maksudnya iku ademnya adem udara luar. Yo adem alas ya. Ya, tapi nek kemule cek worth it ya. Terus camping iku Paling yo jek rego-rego pira ya? 100 camping tapi include ngono lho. Ora dhewe gak nggo tenda. Ayo yo 150 nek 200 iku paling jenenge iku glampingan paling. Camping. Nek villa kan sak omahe. Yo. Lah nek glamping iku tendoe. Sak tendoe. Sak tendoe sak kasure. Yo include.
hamok, ngisor wit oh enak itu. Positif. Terus no hamok. Hamok apa sih nggon penginapan? Hamok kaya sing nggon glendang gantung nang wit iku. Pet gak enak iku. Bandulan iku. Gak enak iku. Loro kabeh wae. Iku hamok jenenge. Turune Tarsan lho. Iki artis opo iki? Iki jeng golek solusi. Apa? Embo apa? Apa? Dobol. Pancet dibunuh ae. Oh, apa to, Ren? Oh, kenapa iki? Daerah kono sing pancet buntu wae. Teman-teman fase-fase iki rada angel ya, dobol. Angel pol. Biasa iku mbiyen iku enak lho, Ren. Loh. Tanggomu nek nonton awakmu enak. Tanggone. Tanggone. Sing nglakoni Wong iku mang kok. Wong sing takok iku mang. Dulu aku penak. Kok budale awan ngono. Kok macak juragan. Karone remek. Iya, remek. MMS ku tak pengen cerita soal bayaran nang tonggo-tonggo. Bayar tonggo bayaran iki remek iki. Aduh. Tidak mensupport belas ya. Lah kok sakmu ngono klutik ngono. Dangkrik. Sing ndukur gegeran ae. Sing ndukur gegeran ae, anak buah ide-ide. Iya gitu. Bol. Ya apa Indonesia remek? Budakan Indonesia remek. Menuju Indonesia remek. Kate budal ae kudu wis saras-sarasen Masih awak gak gering yo, budal yo kaya piye ngono. Yo, pol. Iku disukui gak apa-apa semangka iku, Tet. Semangka pinggir dalan iku disukui gak apa-apa. Gak apa-apa ya. Bener wong ya. Gak apa-apa situ, gak apa-apa boleh. Iki dadi semangka. Oh. Tulinan. Woi jenenge sing wingi tak gawa itu lho. Apa? Sing kaya semangka lagi semangka. Gerbes dah. Betul. Labu ta opo? Labu siam. Labu ala kalo itu dah. Tuh, warnanya hijau, tapi semangka tapi itu semangka. Melon paling. Aku wong tenan iki. Tipe gak kena dipangan. Tipe gak kena dipangan langsung. Kudu dimasak sih. Iya ya, di tenan kaya Sayur. Kaya apa jangan dikai santan Ijo tapi. hijau. Kepet. Jarone hijau, jambune hijau kabeh. Ijo kabeh yo. Guys, kita sedang lewat jalan sini ya setiap hari pokoknya sampai kalian putar. Enak setiap hari sampai bosen. Yo bosen terus iku Sampai kok. kalian putar ya guys. Tuh mogok. Mogok desele. Tuh guys, ijen nih kan kocone. Gak iso maju. Ijen gua nang kocone waduh repot iki. Main tunggal ya. Yo aku ajak celuk koncone. Iki ngono kok. Wis kangelan kok celuk-celuk deh. Ono ijo ya. Wis awan. Isu ya. Wis ngesuk lejone nang kene iku. Oh, wis mateng kabeh iki Mateng kabeh wong desa. Masake ku jam 5. Memang memesmu lapo, kan wis mateng. Mateng yo kan apa-apa. Yo omong-omongan mek tanggo. Gosip. Gosip Gibah. Ya.
Untungnya jek ono tangga sing kena jek omong-omongan. Iku anu ya netral. Netral ya. Akeh sing netral nggon kuwi kan. Guri-guri ku nggon kuwi netral kabeh. Tapi kamu ngobrol sampai tunggu-tunggu. Ya biasa nek petuk. Nek petuk kan petuk kerja. Ya sing nek sing sebelahku sing gak neli kabeh ku. Pas sebelahku neti makruf cuk. Gak teli. Lah sing anu apa jenenge iku? Mak-mak iku duwe anak kerja. Kate kerja nang ndi? Cek golek. Cik golek Kerja. Nah, karepku karepe kan dikelepon nang ngene rene. Mungkin remuk. Lah jare wis pengajuan. Yo ngelamar ngono lho. Oh ngelamar ditolak. Ya ngelamar terus akeh lamarane dari ndi. Ya piye angel aja nek zaman saiki. Iya, angel golek kerjaan. Kan dhewe wong jero angel. Iya. Aku dhewe kan jalur ordal. Ordal. Oh, kali cung ordal. Heeh. Ora iso dene lo jalur jopo iku lah. Jalur resmi gak iso. Gak iso. Umure wis Saingane ya akeh. Arek nom-noman. Sing abot iku umure yo. Umure. Maksudnya kan pabrik kan yo mikir. Iya. Umur sampeyan wis duwe anak, kebutuhannya akeh. Ayo positif. Bayaran titik jelas kurang. Mending bayari sing tas lulus ngono sih. Iya. Ora pancen butuh duit. Lagi bayarannya dhewe iki dipadakno arek tas lulus. Kepet. Tanggungane saoma. Rezeki ngono piye ya? Deres dari tulang punggung tak gurung. Urung deh, wong tuane jek sehat iku. Wong tuane ngelopor kagak. Masih sang lokore yo gak iso tetep golek. Delok sepedae lho ya. Delok sepedae udah gonta-ganti. Berarti ya Cek, aman dia. Rezeki kadang nggak apa sih? Vario. Oh, beat. Beat karo fiction nih udah. Duwe loro deh. Berarti sih ono sing golek duit ngono. Zaman nih rezeki gue Cek. Jang dia. Cenom. Tuh gamelan. Ngono gak kayak grip iku wisan. Kate. Cik, krip kok kate. Krip ada gitar. Lah ditotok ayo. Itu insting iki. Zaman semono gak enek krip-kripan. Yang penting muni enak. Anggo iku wis pokoke klung. Yang penting muni durung ono enak. Orang ditutup bareng, ditutup situ-situ. Ini suasana rumahnya ya guys ya. Kalau orang desa itu seperti ini guys. Perkampungan. Kapan-kapan kita akan eksplor Wonosalam sama Pacet dan Terawas ya. Tapi ini buangnya dulu guys. Cik, kapan yuk? Kapan? Yo bu kapan-kapan. Sesuai tak gak? Yo Tanggulan Kas. Ya? Tanggulan Kas. Oh waduh jen. Pulang ngarep kono. Gorong cek pengajuan monet. Pulang ngarep lu ngopi-ngopi tok. Oh iya, nek Anggarno 100 iso aku. Ada Anggarno 100. Ngopi-ngopi tipis-tipis.
isinya 100 itu udah Explore tipis-tipis. ya kali itu kali itu ingin nyala sepeda kasih demam mingguan lagi bojone kok ya Bu, soalnya digawa terus ya. hah? Bu, soalnya digawa terus ya. Lah iya harusnya kan malam mingguan kan bojone sih Nah, tapi malam minggu bae dhewe sih. iya Ya sih. eh Kasih do berarti. Ya duwe ditumbasno iku nganu konoan. lho apa tiba-tiba Lah depo tipis-tipis. Kepet. bener itu jatane itu namanya bojone Bu. betul Lho kuwi kan rek anu rek. Menire apa menire? ngaku aja apa tak dadi-dadine kok Yo bange kok. Ini tadi 20 ta 50 ngono. Deni. Deni Horor. 50 horor. hebat oh omahe liyane ana tandon apa ana sing ana gawe tandon ana sing gak gawe tandon Yo tergantung sing di omah ya. Ya sing di tandul itu jelas duwe akeh. tandon iki regane larang Yo lho, kira 500 paling. 500.000 Yo, mampu gak gawe tandon enggak. langsungan Yo langsung. Aku kan gawe pam. lah kapan konangane Ya. kapan konangan Ojo ya. Gak ate ngono-ngonoan. Gak ate ngono-ngonoan. Tak pendem ya. Tak pendem gak ketok ya. dan ana bocor piye Yo tak dandani ya nek bocor ya. Aku iso dandani ya. lancar jaya mulai Banyu irit, listrik irit ya samaan ya. desem sampai saya gurung tentai Apa nih? hasil bonusane Kurung ya? Duh. Kepet tuh. Padahal kita posoan iku aku ngisi ku. Biar mau darke warunge darke yo. boy isi piro tiba Bu karo. Toko tuku-tuku. kecantol oke guys kita kerja dulu ya guys